jajan jaminan cemilan. Oh, oke. Lagi apa ngesok gula. Gula disok nek jero. Dandang. Terus buka bahan pengembang permipan. Matun gawe apa matun iki engko. Terus ngetak telur. Rada berisik suara mesin sawah. Main jarak sawah. Tun ganti ngesok terigu dene. Oh, terigu. Terigune disok. Saya terigune. Kayak panganan inuk. Gulanya setengah kilo, guys. Manis. Tapi manisan. Permipane. Panine. Jika ipanili. Benangune inuk. Terus jika tambahi santan, guys. Santan klopo asli. Nek meres dhewe. Diaduk-aduk. Ton modele nek gawe panganan disok nek dandang. Dandang cilik. Tangan dhewe engko ora dienggo ngono. Nek ana tangga sing lara ya kok diwenehi. Ngene guys. Diulet-ulet. Dadi pirang anu. Itu ya dadi nek 6-7.
ben mongkrok ben enak. Mantun lagi olahraga. Teman-teman, lihat Mantun bikin jajan. Serodok mulur. Yes. Serodok mulur. Wis. Iki anu ya, terus diweki santennya dipeme. Iya. Tapi mbok plek-plek nek. Heh. Mbok plek-plek nek. Iya, kudune ana ora campur. Kok ya wis wae santen ae mesti sithik. Wis. Mangger kok. Semulur kok ya. Ini santannya ora sithik, kudu encer. Enggak iso tipis nek digawe. Ben gurih. Tambahi santen. Ben gurih, guys. Olahraga, guys. Mantun. Sekanan omahe kaya ngene. Lebih enak. Lagi berkebanjiran. Ya ora tak tutup-tutupi, ya ora tak setting-setting. Wis kahanane omahe kaya ngene. Wis mulur kaya ngono. Dadi apik. Engko nek akeh tangga diweki. Ben seneng. Wis iki wae. Kayak susu yang iki tak ya pas. Iya, kali ngono aja. Iya, anune kayak susu. Nek kayak susu iki mongkrok. Engko Torisor tipis, pinggir-pinggire mupeng. oh, ini kan persis susu. Sik Apa ciduk karo apa gelas. gelas iki apa tak nggo kelan tak ada plastik karo Lagi ape dipeme. mongkrok yes. Matun itu matun jenenge matun guys. Entar kok agak panas. Dilurus yang panas kono. Kono ya. Iku ngisor. Iku kono dak wis. Kene Kono kok nek dinganepi TS kene lho jero. kene Heeh. Utam dame sedih lho ah. yo dijami. Iya. Wes. Tapi nek besok kono kudu mungkin betunggoni. Sak njaba lha apa betunggoni. Wis ah nek kono wis. Panas kok. Iya. Iya. Tilak-tiliki diajakno ngono lho. Nek Iya.
Gedang mie kowe mati kok. Mati. Stres. Iya. Stres. 2,5 jam. Wis elak tenan iki jajan. Gawe carane si. Poles-poles ngene karo duwen. Oh, lampune rada donekno sik. Oh, diciduk. Diciduk. Ora mudhek sik. Dudek kabeh kudune. Kendel ngene iki. Iya diudek. Nah, biasanya nek bakul-bakul ini dudek ku lho, ndrodhes nek kompor. Iku sok resik. Nah, disok. Didudek. Wes, ganti mbok ciduk. Biasanya lek diudek ngono sik. Kowe berarti ora budek. Wes kendel malah apik. Kendel no. Mek-mek jare ngono. Lah piye? Tapi santen. Tambahi banyu kudune. Iya. Iya. Sing wis kadung wis ya. Itu ditekno siji sik. Jelas gak kandel nih. Oh, memang ya wis jare ngono enggak lagi ya. Terus njujul ya. Barang tepangan dhewe. Biasanya langsung wagi, jadi mak suwor, jadi ora Iya. ngono. Kurang gede. Ciduke kurang gede. Lemesen ya ora apa-apa. Gawe konten. Dincipi. Diincipi tukang syutingnya guys. Hasilnya ini. Jangan apa? Ajaran lah. Tapi sayangnya siji. Kelapone. Pokoknya kena. Tok tangi. Mana pun. Asuhan kelapone. Ya, di kelapane tipis. Hmm? Di nanane kuandi aku rek. Enak deh, harap. Iki jenenge strawberry. Kok pangan sisan. Balar. Sambut bak. Gak. Lihat, di tutunan kamera, lihat. Nah, guys, teman-teman, siapa yang mau rumahnya Maktun? Enak daripada telo. Yes. Sri.
Apik mambutno kok. Macam. Niku dikek blue band, nah ndure. Ya. Sithik mek tetes. Ben ora menguruk. Hmm. Dikasih ben. Dawa. Modele dawa. Yes. Es. Kan panas. Mbok sritno karo ngonoan. Nek iku mau pisanan ku mau ora keneng diserno. Ya, Iya. kan yang kekendelen. Nah iki mang yo ketoke pas. Nek wis kena panas. Sithik nek tapi dawa. Wes. Mbok tutupi kan akles dhewe ya.